Puspita arum kasliring samirana hamrik sekar kadung ngas kendahanyo maweh raras renaning driya putraning sun ger bocah gagah Wijasena Sena Kundi tali brata ibu kopo nyaket marang Kanjeng Ibu adoh Sunawi caket sun raketake ya semustresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena nduwati bungah awit ni wong tuwa sing kaya tresnane marang anak-anake pasuki nggonmu ngadhep ana ngersani Kanjeng Ibu Sena entuk pantungane Kundi bulan swiji apa anakmu ngatus sembah bekti marang sliramu Kundi buku yo ndak tomel bali puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegem nang asta pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengko anakku nggih Wijasena
Sawise prayoga ngadhep mula dadi kejoting ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi. Mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing murang tata. Sena apa? Saksedane wong tamu Sulun Prabu Pandhu Dewanata, Ibu Rantiwati bunga montan saha membeng sungkawa. Wong mati ora semanggetuni. Tangis sono sedulur kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis. Sena apa? Ibu susah ora ngeteni wong wis mati. Padri pitah ngarca padha kudal pring Gusti sing kabeh menungsa bakal ing napa kalebu dulur-dulur nang Kalensari. Iya. Ning titenane wong Kalensari wong Bali sari sing cepak pati niki ana 3 perkara. Apa? Siji lalen. Angger wong Kalensari ndek penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah wehake tanggane. Yo. Apa ana informasi saka Pak Muhsin? Anak decer-ecer nang kono ana nang kene lali ora dopeni. Kuwi ana informasi saka pusat ana. Wonge teko, mbruh kek mecicili. Utang Mbak Yune omahe ngarepe kok ora nyalutang tandane wong Kalensari wisara mati. Allahumma amin. Amin ya mati ora gelem amin ya mati kok. Sing nomor 2 ngantuang. Lho kok ngono? Mayit ilak rata-rata merem ora mayit mecicil. Manggur merem joko nang Israil biasane mantine luwih dhisik. Sing nomor 3 lungguh lendean. Mula sinden cocok lungguh lendean nek mati nome maneman. Ngundak napa dudane glayaran. Lho kok ngono? Wong anggo wis lingguh lendean, jare wong Jawa ana sing kandha, tandha lamun raga abot nyangga nyawa, timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngono ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa? Dudu ulama ngger sing ngomong ming Usman Ridho. Tak kira ulama, dudu ning ora kuwi ya ngger. Ibu susah. Awit ibu nampa wising Gusti Lumantar pasumpenan lamun wong tamu Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga. Sena Wicasena satriya gagah piteksa godhek wak simbar jaja. Tereng-tereng lamun angunandika pindha klerenging Simalodra. Kondi tali brata ibuku. Iya Sena, anakmu bocah murang tata. Krungu kabar bapakku seda rentuk swarga Branta adiku. Iya. Mula prasetya ora bal-bali nang Kalensari urung klakon munggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata. Jagat syukur alhamdulillah. Bungah hatine wong tuwa ora rugi angonku mondhok-mondhokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugem mung dadi kandhamu Sena. Wicasena Satya Pandhawa gunuman pisan tak ugemi ora kesempatan gawane mati. Bagus. Wong tobal mel ndedonga saka Kalensari ngger kasempatan jangga sedya kang utama nggon bakal nyuwargake wong tuwa. Pamuji jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati tan nyata kemangkono. Miki ganti sing siji mau ganti. Sing sing. Aja balas wae. Balas mek ora mutu. Cek. Mesan kuwi ketokane ora cip. Sampun paripurna nggih dawuh Dewi Kunti tali Bupati ingkang putra Raden Wijaya Gregah Yayah Sinipi. Tilom sampe Cilondro Agni Wijaya. Liya duk tan pola harapan.
temengudar pangandika ngudar ngelmu kang nyata limpat ngudar ngelmu samudana pacak pamadyan ning loka manggol tombak mentrang gendewa walah lole kandhak blekudus manyar-manyar slikut dina kompleks komplit gantil buntute hendel ora sisip nggonku lulu praptaning Wijasena ngger padha pasuki anakku ngger Wijasena bener apa kang dadi dawuhmu Durna bapakku Wijasena teka entuk pandongan lan swiji apa anakmu ngate sembah bekti marang sliramu Durna guruku walah lole ndak tampa bektimu ngger lan pusamane ingkang bapa tampanana pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono sawise prayoga ngadhep Wigato mbak ndak kowe awan-awan sore-sore gedharan ranturing kalen sari kene bakal takon apa kasus Bang Senduri wis kliwat Hambalang Kedaluwarsa Nyi Kita Mirzani sapa kuwi artis kontroversi sing sok ngebleh-ebleh yen ngono wis sok ora nonton aku ming weruh bedane nonton nek nonton ki nglegakake nek weruh ki ming sak telirapang ora takon kuwi takon apa jarung mbok bakul sinambi wara kabar tak tampa saka ibuku Kunti Talibrata bapak useda ora entuk swarga ki bener apa ora Durna bapakku coba sawangen ning kaca paesanmu Durna guruku walah lole kandhak blekudis manyar-manyar ndak sawangen kaca paesan nyilih mak lampir biyen malam Senin nang Dosiaryo Mariatun nonton tonton Juminah Bayu Sarti Lek Rodia, Mbah Urip. Bener lamun Suwun Prabu Seta ora entuk swarga ki pancen bener. Mula aku takon, anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seta goleki swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis seta goleki swarga bisa apa ora ngono? Iya, aku NU ora. NU. Ana NU bisa nek liyane mbah aku dudu rombongane. Yen ngono bisa. Abot sanggane rawe-rawe rantas malang-malang putung aja meneh menungso. Dewa tak singkirake bagus yen pancen sliramu pengen golek swarga wong tamu sing wis anakku ngger Kirna kok Kirna Sena kuwi bojone Paryambran Sena kok Kirna siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari luru banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku kanggo siram jamas supersek lahir kelawan batin wis kelakon siram banyu Perwitasari resik lahir lan batin njur kepi lah nek wis resik lahir lan batin kan selami gagal luru keblat papat puncer siji keblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka satrul masjidil haram Durna pitur dalil Quran Durna pondokan nek wis ketemu keblate njur kepi nek wis ketemu keblate nggih saminggal manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sing ping 5 syukur tambah kobriyah bakdiyae kanthi cara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur ndak tambah sunat-sunate aja ninggal wiridane ndak dikira nyukcul ki basa apa Inggris cara Jawa munyuk ucul lho kok ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fawakirdun artine apa ke matur kene Muhsin aku ndandani gawe-gawe lak diterangake sapa wong ngrasa wiridan mongko dheweke kethek lho kok ngono aku urung tau weruh kethek wiridan padha berarti nek ora wiridan kethek anggonku manembah kanthi cara sedakep tanganku nutupi baban hawa sanga sing tak takokake baban hawa sanga ke pratilane apa bolongan ho cacai songo dunulagane janma menungso ora tutup mengimbate gedlarung tumindak angkara murka menungso maksiat ming gara-gara bolongan ho cacai songo cara wong kalen sari kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat iya ning ora ana mana nang apa abuntet yo bolongan ho cacai songo pratilane apa pratilane tutuk siji iya irung loro bolongane ditung 3 mripat loro 5
Telingan loro. Pitu. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Ambok golekake prek. Kang ngaji kok prek. Lagune donoke kaya ngono ngeyel. Anggonku manembah ngibadah gawe apa? Minta jatah swarga. Bocah murang tata nek ndonga apa diijabahi. Aja atir, Nger. Gusti Allah dadang welas asih tanpa pilih kasih. Ora percaya takon Mbak Yusul asih. Sapa? Bojone Mudi. Mengko wis ngendika nang Quran utuni astajib lakum. Nyuwuna sira ingsun nyimpangan ngijabahi. Padang ati utakon sak perkara nang dibangunane banyu Perwitasari. Telengi samudra. Aduh doyak bae pamit budal. Wong to mlendhet donga Nger saka Kalensari. Kasembatan Joko Setya kang utama. Nggonmu bakal goleki swarga wong tuwa ning sadurunge budal nek nglak wedange dombe dhisik. Ya tak ombene. Wis mbok ombe Nger? Wis. Legi ora? Blas. Kowe tangbute kon legi. Mbok milih sprit ora doyan. Pamit budal pas prayoga ngati anakku bejo sih. Sosoro maruta wayang kok teboke wis basa anjen wong kalen saniki tilu kabeh apa ora ana wit gedhang ngene iki kiye iki nggaweake kiye mesti iki ayu iki sing nggaweake kiye mosok untung dalange dalang kiai dalang tenanenge guwak iki samplokake panitiane oh hong tete wong kala luta wari debobo sok ora apa-apa Sadra gagah jag-jagan turut Kalensari sapa Sadra panenggaing Pandhawa Wijasena aranku lha kowe sapa oh tepungake aku kang aran Ditya kala Dajjal laknatullah sapa Ditya kala Dajjal laknatullah buta jenengane aneh buta anyar dhuwur bal pilkada kowe jag-jagan turut Kalensari ndek apa ngetutake jangkah sikil kreceti ati tekan dituduh urusanmu sengak jawabanmu ya wene karo Kiai Muhsin pernah apa bolo karo Bulurah bolo karo tokoh-tokoh masyarakat Kalensari ya bolo mungsuh aku ndereke para perangkat ndereke tokoh masyarakat ndereke para kiai ngajak umat padha taat ngibadah men slamet donya akhirat malah dianggap mungsuhmu jalan apa ngono ke program mungsuh aku tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu apa ora ana
Sapa balamu, sapa mungsuhmu? Mungsuhku pejabat sing jujur, sing adil, sing mikir kesejahteraning rakyat. Pejabat model ngono mungsuh aku. Balamu, balane aku pejabat sing garong duit negara nguntal duiting rakyate blenduk pedhe ngene iki balane aku. Yen ora aku tak takon gayus kenek karo pene apa? Punaang. Ahmad Fatona. Adi. Sing korupsi nang Pertamina kae sapa kae? Oh Kirek. Ora entuk muni ngono kuwi. Oh nek butoke bebas. Nek kiai muni Kirek ora oleh. Sing entas muni ki sapa? Buta. Nek kiai ora oleh, nek kiai aja muni Kirek. Terus apike apa? Segawon alit. Kaya balamu, balane aku kabeh. Aku bakal nglek swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki uripe mulya nang Kalensari, sing rekoso dhisik sapa? Wong tuwa. Sing labuh dhisik wong tuwa. Arep tak regani labuhe wong tuwa. Sing wis sedo arep tak goleke swarga men mulya tekan alam kelanggengan. Swarga loka panggonane sak lawase. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggat ora? Ora minggir, ora gelem minggir idak ya. Wah, lapor kokok. Saya dalwarara samyara kang lintang kumedhap. Apa yang niki tak cepet to? Aja jer pindho bekal langsung gara-gara bergoro-goro pisan maning terus pamit kaya kowe. Desanya madya ratri lemrang gandaning pos pita karyaning putya nira sang Dijawara amra ngengang lir swaraning madu pranta lir swaraning madu pranta men nyungsun sarine kembang sampun paripurna Cakra kali wijar atelek wijasa mengsah rasak sodak jalak natullah
kesesar yudha mlajar sang Jalanatullah. Raden Widasena gita-gita nguswarga manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa puja hastungkara. Mandring donga sundul kayangan jlunggring saluka satemah andadosaken titiwancine gara-gara. Apa ta pratandaning gara-gara? Gara-gara tengli geger kayangan jlunggring saluka ya gegering para dewa. Geger kayangan jlunggring saluka dados sarana jumuduling punakawan cacahé 4 ingkang dipun pandhigani dening Kyai Lurah Semar Badranaya. Dhereaken putra pambajeng nol garing panenggak Petruk Lagi Bagong sami gegojeng wanila sanging tlatah lapangan kalian sari kapiyasa rengeng-rengeng dia sekar eling-eling Banyumasan. Petruk opo Kang Gareng? Kang Ubuga. Awak dewek didari hajate masyarakat Kalen Sari. Syukuran nyadran kali. Kok lek ngaji sinambung nganggo wayang tujuanmu apa? Nguri-buri budaya sinambi dakwah agama. Ora neleke umpen wayange tinggalane waline Gusti Allah. Arane ringgit saka tembung Sunan Giri sing anggit. Giri nata ya Sunan Giri sing nata ning sing nglakokke njeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas ijo NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama.
jas kuning bro rata weruh modar ya aku wayang iki rata tembung apik Kang Gareng apa wayang tembung wajib sembahyang mula disingkat dadi wayang wayang kulit wajib sembahyang kulinano kawit alit awak dhewek wong Islam kudu ndidik anak kawit 7 tahun jek salat 10 tahun isih angel gebuk ning ora nganggo gebuk nggo pentung dingendikani supaya do sregep salat gandeng wayang wis kok tembung wajib sembahyang mula dalang sinden yoga lan masyarakat Kalensari Balesari nek seneng wayang ya aja ninggal salate wong seneng wayang ora salate wong lelungan ning ora ngerti dalane gong ibu wong lunga kok ora ngerti dalane tekan tujuane ora ya ora pengen mulya nang swarga mbrungus nang neraka aja seru-seru gong nek ana wong meteng tuwa ndak rogol gawe meneh kanggo sing nonton truk sapa ngerti tontonan iso dadekke tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton saya akeh wong Jawa wis ra patek njawani bangga putrane iso bahasa Inggris ning ora ngerti basa takoni mbahne apik makmu nanti lembroh kaplakane miratring diae nang desa nyebut saiki wis ra patut ora patut pringi nek nang desa nyebut kanggo wong tuwa ya bapak karo ibu paling dhuwur nek ora luwes truk ayo bapak karo mak ora pantas bapak karo simbok ora luwes bapak karo biung desa saiki papi mami kemana mami sedang ndaut mami kok ndaut tunggake ting plethek malah tak poyoki banyu bening nang epek-epek raine glowing tungkake mlethek nek ana sing teko kesinggung truk ajidor mami papi kemana papi ngarit pulang nyantai bawa apa bawa sogol untuk huruf-huruf mami ngerti sogol mami bel gedes nanti saya ayah kemana ayah kayak bedah lep-lepang ning wayang tetep maknane wajib sembahyang sadurunge nonton isaan bar nonton subuhan nonton wayang ora salat ki lunga ning ora ngerti dalane ora tekan tujuane ben mulya nang swarga mrungus nang neraka anek kuwi wayange apa gong wayang kepoke apik luwih apik timbang sing gek mresani nang Kalensari halo lho kok ngono ku wayang lanang wedok tak campur dadi nang kotak wis pirang-pirang puluh tahun nyopetane seprene urung ana sing meteng wayang kok kon meteng dian ya kowe anak sing dicampur taji nang kamar lanang wedok menungso dadi apa gong oh nek bulurah ngendikake LKMD apa kuwi lamar kari meteng dhisik ene wayange apik ketinggalane waline Gusti Allah ane wis tau ono viral ustad ngaromake wayang ya bener truk wayange haram hukume nek nyolong ngon dalang sak kotak didolke mbadok oh ngono nek mingke hiburan tok ora masalah waton ra nimbulke kemaksiatan ngono lagi Kalensari ana jaran kepang bareng ora apa-apa jaran kepang ke jaran paling apik sak alam donya ke jaran kepang lho kok ngono siji-sijine jaran sing digledhakke nang imam masjid Kalensari ora bakal nguyuh ming jaran kepang berarti jaran kepang ke jaran sing suci awong jarane suci kok sing nunggang ora tau raup sok pengkal karo jarane merongos nang neraka mudar ngono saiki ngono kena saiki sar tak mongi sar lah iya kowe oh dadi jaran paling suci jaran kepang ora tau nguyuh ora tau buang kotor orang barang iya bener pancen awong sing jarane resi kok sing nonton ora tau raup surung karo jarane tubruk ning neraka ngono ya pancen ngono ke pitutur luhur kok ya Gong lho nene Indonesia kaya budaya wis ana dhewe nguri-uri Gila jaran kepang wis kapan? Wingi dalu. Oh wingi bengi. Kalih Bang. Wah, ngerti nonton. Kyai Danyang kula aturi kundur pisake sing dolan. Iso mbiyen landang. Aku saiki dadi kiai, salah sing ngundang. Wis Kyai Danyang kok urung mari aja sompret sompret
wae sing Joko Son malah kesurupan malah payah kae. Gudel-del. Ya Allah. Tadi seni budaya iki ana maknane. Lenggeran saka tembung ngene. Tembung apa, Truk? Elingongger marang pangeran. Mula ahli lengger iku kudu nglanggar. Ahli lengger lengger kualat. Topengan. Tau saka tembung taufik hidayah nek topengan pira-pira pituduh. Mula joget topeng joget sing mengku pituduh. Mula ana kebo giro, wong nge urip aja njel gadrah ndak kaya kebo giro. Ana siripiti. Wis tuwa ning isih kakang perceka. Kae wonge teko kae. Gek mencicili sak karepmu kono. Ana melik-melik wong cilik ning gayuhane gedhuwureng akhire ndangak keblegang yo mudar gasik. Cangarit nyalon DPR ki melik-melik. Melik ara melik, melik kabungan cengkrik melik ala. Wong aku mbiyen yo ahli ya. Ayo arak priye saiki ngono. Ono ngaromake lengger tak kampleng diase. Ana meneh, apa meneh? Oh, sumyar-sumyar, surung dayung, jangkrik, genggong, gondang, keli. Alang gondang keli rama. Sapa mau sing kelangan rama. Cekap semanten mawon. Ngajine ora rampung-rampung. Kayak ini rawuh. Aja seneng-seneng wae domyang karo kiyaine. Kiai sapa? Ki Semar Badranaya. Lae begegek sak blita hemel-hemel. Tuli nala gareng. Napa mau? Pitruk. Napa Pak? Bagong. Ya Om. Om ki paman Gong, paman Kilik Pak. Iki bapak. Nang kene padha bungah-bungan Ndara Wijaya gek susah gek sedih. Awit diaturi prisa Sinuwun Prabu Pandhudewa Natasida ora entuk jatahe swarga. Ninggale Ndara Wijaya kon mondhok kon ngaji ditirakati diragati. Gedhe labe wong tuwa marang putra, putra wajib ngabekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijaya gek goleke swarga wong tuane mula Gong. Iya Pak, anakmu kon mondhok. Sore mati men gelem tahlilan yasin maca kon nggih ngamal apik, njurung kuwi kan swarga. Lho. Wong anak wis mondhok setengah sasi biyane entek kowe sing gemblung kok, Truk. Mondhok nang ndi? Kalisat. Cangkemmu Gong. Pondok pesantren kok Kalisat. Nang Kalisat ya pokoke mondhok golek tamba. Nang pesantren tafakuh fiddin, golek ilmu kawruh agama. Oh iya ya. Tak pondone ya, Pak. Heeh. Syukur nang Nayu kono karo sekolah barang. Ngajine gratis, sekolah gratis, nek urusan sasen rembugan karo pengurus. Apa njur ora kon madang ngono apa? Madang barang kok njur. Nggih, kula nggo brosur kae mbok menawa ke Balesari urung ana sing nguruni Bu Lurah, santri Nayu urung ana sing Balesari. Cengang wis ana, ndi kono ke ana. Balesari sing urung ana ke. Mbroh ke sapa ngerti aku bar pengajian kene yo. Sing SMP nang balik nang Menayu, SMP Penawaja Al Haramain. Sekolah menengah pertama Penawaja ki pendidikan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Ya karo mondok barang nggih. Nggih, ning madang ya sak anane. Ayo cok pesen kono ki ora ngerti wong pancen durung di catering kok. Mon kiyaine ngesuk tak buka catering barang. Nggih, wis ndak srek kesuwen. Petruk, napa Pak? Awak dhewe arane Puno, Puno teng Pono ngerti kawan kanca-kanca sing kudu pangerten. Jam pira, Truk? Pun ajeng maghrib, Pak. Yo, nek diderake terus kasempatan. Bawa derek ayo.
swarga lumebet wonten ing wanawasa alas gong liwani sing wetene bangsane satu galak jim setan priprayangan najan to kathah godha gedhe tikatipun Wijasena nggih nyopados swarga munggah hardi jurang ngantos dumugi kisi ing Jaladri. Raden Wijasena mandeng pucuk ndrana nyawang tengah segara ana teja saksada lanang ya tejane banyu Perwitasari. Jegur Jaladri Sang Wijasena dereng sawetawis jumangkah kalibeng Sang Nagaraja rajane para naga Gripira Randu alas nyrimpung lakune Wijasena kadhupak banggel ngletek lentising Wijasena lambah-lambah lutiranya rikala semanten Raden Wijasena kagungan sifat piandel wujudipun kuku Pancanaka. Kuku tembung kukuh panca wilangan 5 naka tegese wektu dadi Wijasena sing nang Kalensari pengen mlebu swarga 5 wektu salate kudu kukuh. Allahumma amin. Allahumma amin. Ini jenenge wayang maiyah Bu Lurah, wayang kebersamaan. Ngaji dhisik oleh ganjaran mupuk iman men tambah semangat ngibadahi, wayangan minangka hiburan. Sedhela bayari mboten larang. Aku tah pira ya ora mudeng ya aku. Matak mantra Sang Wijasena kumat kami tilisan punya matak mantra sebulke kuku Pancanaka tamake Jayanagara cemuncat dadi lintang wayangan niku nek pun tancep kayon berarti pun rampung. Cekap semanten. Rampung ya wis konjur. Isine siji intine wong nek pengen mulya aja wedi rekoso. Pengen mulya nang alam donya ikhtiar sregep nyambut gawe. Damel. Karo Kiai Dora Basa. Nyambut damel. Gawe padha ae. Kene balane dhewe. Pengen mulia besok no alam berat datang setaat sregep ngibadah amin Allahumma. Ingkang kaping kalih anak dididik apik ulangi becik dikon mondok kon ngaji tenanan tembe dadi putra sing saleh salihah bakal nyuwargake wong tuane Allahumma. Oh jebul wong nek gelem labuh rekoso nang alam donya besok nang akhirat bakal mulya amin Allahumma. Amin. Rampung ngajine tambah kuat imane amin. Tambah enteng ibadahe tambah sregep jamaahe tambah rukun masyarakate tentrem rumah tanggane urip sarwa kecukupan pengen cukup apa sugih sugih apa cukup dongane nirokke kula bismillahirrahmanirrahim Allahumma ikfini